Wong Samaria kang ambek welas. Panglimbang 5 menit dapete saka Injil Lukas bab 10 ayat 20 tekan ayat 37. Soreku Buder Vincent ninggalake kantor yayasan papane Makaryo. Migunakake sepeda motori biarawan Karmelit mau griak-griak tumuju kutha Lawang kang edohe watara 30 km saka lore kutha Malang. Mbok menawa mergo sayah utawa mergo wis mlebu wayahe ngasu, ing tengah dalan biarawan kang wasis mainake alat musik organ iku dumataan ngrasa ngantuk kang ora ketulungan. Sepeda motore gliar-gliyur banjur makbruk. Wong-wong kang kebenaran ana sakiwa tengen kono gage tetulung. Buder Vincent digotong lan digledhakake ing sangisor wit maoni kang edum. Loh, aku ki nang endi? Pitakone karo isih ngatang-ngatang. Salah siji wong kang tetulung rubung mangsuli. Jenengan teng isor wit maoni, Mas. Jenengan sami kula tulungi margi ujug-ujug ngambruk sak sepeda motori. Sering pengalaman saka Buder Vincent ing cecolo bali kemliwer ing pikiranku rikala ngelimbang waosan dina iki. Buder Vincent sih bejo dene rikala kacilakan wektu iku ana sawetara wong becik kang tetulung. Panjenengane isih kaslametake saka pandelindese maneka rodo-rodo kendaraan kang slira-sliri ing dalan provinsi Malang Surabaya mau. Dene ing waosan dina iki, wong-wong kang kudune tetulung padha tetulung marang wong Yahudi kang kapesan kena begal malah njlingker semisih ngendani. Ana sawijining imam kang liwat ing kono nisi, ana sawijining wong Lewi liwat kono uga ngendani. Kudune minangka sedulur sak bangsa, wong-wong mau wis sakmestine tetulung lan ngukup sedulur kang kapesan mau. Bejo ana sawijining wong Samaria liwat kono. Wong Samaria mono ora disrawungi dening wong Yahudi jalaran kaanggep reget. Kepara wong Yahudi nganggep wong Samaria asor. Nanging wong Samaria mau malah kang mene pitulungan marang wong Yahudi kang kapesan margo kena begal iku. Tetulunge ya ora setengah-setengah. Si kurban begal katumpangake kuldine banjur digawa menyang panginepan. Tumeka ing papan panginepan, dheweke masrahake duit kanggo ngrumat ngupakara si kapesan. Kepara sadurunge ninggalake panginepan saperlu ngrampungake panggaweane, si wong Samaria mau isih ninggali duit kanggo ragat pangupakara. Ora mung tekan semono, dheweke isih janji marang kang darbi panginepan bakal ganti kekurangan ragat pangupakara wong apes mau. Para sutresna PLM Kinasih migunakake teknik panglimbang pemeranan. Aku ngajak panjenengan ngelelimbang waosan dina iki. Panjenengan bisa mapakake diri minangka wong Lewi, sawijining imam, wong Yahudi kang kapesan utawa wong Samaria. Mbok menawa panjenengan bisa wae mapakake diri minangka wong kang jaga panginepan. Asil pengalaman panglimbang pemeranan bisa dadi pancatan kanggo ngowahi, ndandani utawa nerusake pakarti kang selaras karo karsa dalem Gusti. Muga tumindak wong Samaria kang ambek welas bisa dadi pepuntone panglimbang kita kabeh. Saiki ayo padha mujuk. Kunjung asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Allah Rama kawula ing swarga, kawula menjuk sembah nuwun awit piwulang lan tulodo ambek welas ing diri pribadi tiyang Samaria ingkang ambek welas. Kawula estu sadar mring kekirangan-kekirangan kawula, awit kadhangkala kawula macak dados tiyang Lewi, dados imam ugi panjagi panginepan ingkang peduli, ingkang boten peduli kalian nangsip sesami. Nyuwun kekiatan dalam Duh Gusti, amri kawula saged dados tiang-tiang Samaria ingkang kebak ambek welas ing jaman menika. Mugi linurna Yang Rama Yang Putra tuwin Yang Roh Suci, kados semula buka sak menika sarta ing sak lami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalam Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.